Selinda sowan daleme Pak Wagidi piyayinipun mbok bilih mboten klentu menika keluarga ageng saking KPB nggih Pak nggih. Leres mboten Pak Wagidi? Cek Pak. Nah, Oh, KPB. KPB itu apa Mas? KPB itu adalah salah satu komunitas yang sudah terkenal di Indonesia. Komunitas pedagang bakso Nusantara. Jadi Pak Wagidi kui pengusaha bakso sukses. Pengusaha bakso sukses Alhamdulillah, terima kasih Matos Baswun. Nanti semua keluarga anggota dari KPB akan hadir untuk memberikan doa restu kepada Bapak Wagidi dan juga kedua mempelai. Diaturke langsung selagi anak Dik. Langsung seragi. Iki ora seneng, kowe ora seneng. Iki tamune meh ndungkap lumebet wonten wis mau pahargian. Nah. Apa lho? Urung kok wis. Lha ki mbok tutuki ngopo? Ngecet ae kaya. Diaturke titip tresno. Ya. Kang. Ya. Tung blak tung tak tung blak tung tak. Nang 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 nang. Mbok menawa wis kepan rawuh keluarga ageng KPB. Nggih Kang Mas. Wilujeng siang. Langsung anak mriki. Ya. Komunitas pedagang bakso Nusantara. Iya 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 iya. Daleme Pak. Pak sapa iki? Nggone Pak sapa iki? Pak Wagidi. Iya. Ewer. Hae masuki. Nyawang manis semu. Saya bisa ngeloke hatiku. Ya KPB Seragame. saben dina ra bisa turu mung kelingan esam kemoyo. Ayo putra titipke tresno iki jaganan nganti salawase tresno iki ra bisa nadyan aku neng atoh apane. Pirang dino to kok daden kabeh ngene ngopo to cah? Garapamu lho cah, aku Kok iso selak-selak aku dikira melu-melu kono. Ya, ditutup. Pamujiku Lah salah. Sampun, matur Studio sembah 1 nuwun. semonggo.